Ya ning guyangan kok ya. Ya mbok ning romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan. Lah wong numansane lagu ki guyangan lho Mas. Ya tapi kan pasangan couple, kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi. Kuwi lak biyen mantanmu. Jancuk. Biyen guyane gawe video klip. Wah, modon ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus Saiki nyungir. Aduh, kasihan deh. nyungir. Salam-salam sik to. Sik to, aku ki ya anu apa ki jenenge? Apa? Wong kene ki Dumawur mangawur wurahan dengaraning ngajurit kong maguru kongso tata kaya putula wara pangri ing turangga hesti mimang waca kang kitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu habit Karta Marma kula wonten dawuh paman riki ana Patih Harya Sangguni ing tata lair Sengkuni ngusulke bumi merentani marang para Pandhawa ning sejatine batine Sengkuni ngloropke para Pandhawa ngangkah pati ning para Pandhawa. Liripun maknanipun kados pundi duh Paman Patih? Wanamarta ya alas simbar maruta wis kondhang kaunang-unang kajuara saindenging jagat raya dadi alas sing angker wingit. Sajroning alas akeh kewan-kewan galak kang sata jim setan priprayangan. Yen iki mengko para Pandhawa wis kelakon ya kuwi mlebu lan babati alas merentani saperlu mbangun ya kuwi wujuding negara mesti para Pandhawa bakale mati ngenes ana ing sajroning alas mekaten paman ya pancen bener kaya mangkono Kartamarma negara Ngastina kareben tetep dilenggahi kakangamu ya kuwi si Jaka Pitana sakurawane penak men Pandhawa kok arep njaluk baline Ngastina. Biyen iki negara Ngastina ki jaman sing ngasta bawat pemerintahan Prabu Pandu. Ngastina ki negara melarat. Ngastina kuwi negara miskin. Bareng arep didandani sithik mbaka sithik karo anak anggir Jaka Pitana. Lah kok malah arep dijaluk bali karo para Pandhawa. Jaluk bali nyike kuwi apa piye? Wis bene, wis kadung jajal kok dibalekne lho. Mboten langsal, ndak entuk. Nggih. Lah mula kuwi kabeh wis tak niati, kabeh wis tak tekati. Non mangesta akan dawuh. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Ingkang Maha Asih Kartamarma. Sakmengko kepiyakna Madya Balakurawa. Kon ngawat amati lakune ndombani lakune si Bratasena. Yen iki mengko Pandhawa durung sida mati aja kesuwen Pandhawa metu tekan alas trolongen tombak ben mudhar pisan. Lho nggih mangestaken dawuh Paman Patih. Surak siaga padha cawisna. Waton lanang hanyekel daman lading pangirsing daging datok wadahing getih. Budhalo dene iki Kartamarma lho niki ngestaken dawuh Hamid Madal Pasilan. Kumreh kang bala lumares budaleng pramadya
Nah, yo. Oi! Oh! Ah! Put! Dot! Hi! Hai! Aduh, keju.
wanci bengi palam sambo kamrampukan ing citra lampu murup
syukurilah wala haula wala quwata illa billah no anakku sing ayu setinik-tinik. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo aku anakmu? Nganggo leren sawetara ya, Nok. Iya, rumangsatiku ki prei pirang-pirang wulan pisan kok ning awak keju kabeh. Lah ya pemanasan, pemanasan bar poso, mesti nek suwe ora nyang, suwe ora mayang tinggi sepisan mesti kesel no. Nggur sak budalan, biasane iso mindho iki pisan wis kesel ya. Budalane kuwi lho no. Oh iya, iya, Laran-laran ingkang angka sepisan nduk anakku Limbuk. Piye, Mak? Ngunjukake ora lali puja puji syukur kang jero. Heeh. Kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Heeh. Krana aku karo kowe anakku Limbuk sing banget tak tresnani bengi iki bisa ketemu maneh. Ngono. Nyambut gawe meneh menghibur para warga masyarakat meneh. Iya. Moga tanpa nikmate pangeran awake dhewe bengi iki bisa manunggaling kang sarta tetunggalan ana ing papan kene no. Ngono ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Heeh. Sakwise poso sesasi muput awake dhewe isih pinaringan rejeki wujude kesehatan. Satemah bisa bali nyambut gawe meneh. Kuwi wajib untuk disyukuri no. Lah banjur ujug kabule awake dhewe sowan ana ing kene iki janjane mengeti adicarane. Tidak lain dan tidak bukan no. Iya, ya kuwi tasyakuran pernikahan. Ngono ya Mak. Sapa sing didhauke? Sing didhauke ya kuwi Mbak Yumu. Mbak Yayu Rimba Mekarsari. Ngono. Sohibul Hajat, putrine Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem no. Asli saka dusun Tampang Wilangan kene. Asli saka kene. Lah banjur sing kakung ya kuwi Kang Masmu no. Ya kuwi sing kakung Mas Kopda Imam Ibnu Faiz. Oh ngono. Mas Kopda Imam Ibnu Faiz. Ya, iki putrane Bapak Hartono Budiyuwana kang sarta Ibu Sumarah. Ngono. Saka Desa Pelawangan Kecamatan Kragan Kabupaten Rembang. Ngono ya Mak. Adicarane wis diwiwiti saka mau esuk. Tur iki acara penutup ya kuwi nggelar-gelir gantung gong ngenekake wayangan. Mula ora ana tembung sing luwih indah kang kudu diucapake kok Nduk. Ya kuwi kejaba mung ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngono ya Mak. Sasi Sawal. Sakwise awake dhewe menehi THR bolo-bolo kanca-kanca entuk rejeki meneh. Oh ya. Alhamdulillah iso nyambut gawe meneh. Ngaturke panuwun kanggo Sohibul Hajat Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem tambah dulur tambah rejeki. Iya. Panjenengane Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem jane iki nek duwe gawe ora omong-omong. Ya ora omong-omong sapa-sapa arep nanggap wayang iki jane ora omong-omong ning kultur kehidupan ana ning desa ki mulut ke mulut mesti krungu no. Oh ngono. Iya. Dadi ambak nanggap wayang ora kabar-kabar kuwi tetep panggah krungu. Dadi sempet ana tangga sing ora percaya. Mosok Raminem nanggap wayang to, Kek? Oh iya. Mosok Raminem iso nekakne dalang abar. Iya. Ngono kuwi.
Ning akhire ya panggah ngerti warga masyarakat Tampang. Wah kene wis nyedulur ana wit aku SMP sekolah menengah pertama wis mlebu Tampang kene nganti saiki nganti sakyaene awet leh mbangun paseduluran awet leh mbangun tali silaturahmi alhamdulillah. Iya. Nduk piye iki mumpung sasine isih Sawal. Heeh. Nuansane isih nuansa ketupat kang sarta opor ayam. Oh iya. Mula awake dhewe iki nak mumpung ana wektu kang mirunggan kang sarta di live streaming awake dhewe makili kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata ngaturake. Heeh. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faidin. Sepira gedene kaluputane awake dhewe kang sarta kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, aku makili kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata anggone paring pasugatan hiburan selama iki karo para penggemar awake dhewe diagung pangaksami njaluk ngapura. Oh ngono ya, Mak. Sak becik-becike wong Islam kuwi sing gelem ngapura karo dulure tunggal agama. Oh ngono. Mbak Alvina Aninas paring pangapura marang umat sakpadha. Wah, ngono ya, Mak. Iya ya ngestokake dawuh. Apa gunane poso sesasi muputno? Iya. Ngempet luwe. Iya. Ngempet ngelak. Iya. Yen to awake dhewe ora iso paring pangapura marang kanca, marang dulur, ayo rugi leh poso. Lah banjur nek kadung ngigit-ngigit pegel karo wong, ngigit-ngigit kadung pegel karo wong kok mbok sepurane kuwi malah gedhe ganjarane no. Wo ngono ya, Mak. Dadi upama awake dhewe dasare jernyatane wis jembar ing reh pangapura, gampang ngapurani karo wong liyan. Heeh. Lah kuwi angger bodho kuwi wis malah ora diitung ganjaran, ora diitung ganjaran. Ning yen wis kadung ngigit-ngigit ora gelem ngapura, lah pas bodho gelem ngapurani kuwi malah entuk ya kuwi wujude ganjaran sing gedhe. Wo ngono ya, Mak. Dadi saya gedhe pacobane kuwi yen awake dhewe ikhlas, awake dhewe mampu untuk melewati kuwi malah saya gedhe ganjarane. Upamane iki ora mung babakan bodho, ora mung babakan saling memaafkan. Ning uga perkara upamane wong lanang durung duwe bojo, wong lanang jek bujang, wong lanang durung rabi. Iya. Kamangka wong-wong remaja, sing durung rabi kuwi ya kuwi nafsune urung iso menep, nafsune urung iso teratur. Wo ngono. Kuwi ibarate nek pancen bocah kuwi ngalim, bocah kuwi pancene wis menep, isih enom ning menep, kuwi umpamane digodani wong wedok kok emoh, kuwi malah ora entuk ganjaran. Wo ngono. Ning yen pancen bocah kuwi angel leh ngempet nafsune kuwi dhuwur. Digodani ngiwa nengen karo wong wedok, kok imane isih jejeg lho. Ning kono kuwi malah dununge ganjaran. Wah. Dadi upamane malah nafsune dhuwur ngono ki digodha ngiwa ora kengguh, digewa nengen ora kengguh, ora kengguh kuwi malah ganjarane akehe ning kono no. Oh iya, ngono ya, Pak. Dadi saya gedhe pacobane, saya gedhe ganjarane. Iya, penting awake dhewe ikhlas anggone nglakoni apa wae pacoban saka Gusti Allah. Gusti Allah wis ngendika lumantar kitab suci, Gusti Allah ora bakal paring pacoban di luar kemampuan umatnya. Wah iya Mak, iya ngestake dawuh. Sing baku ndedonga marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Iya. Iki awake dhewe ndedonga marang pinanganten kembali ke benang merah. Lah iya, Mbak Yuku, Mbak Yayu Rimba Mekarsari, putrine Sohibul Hajat Pak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Anggone wis kasembadan dedaupan kelawan Kang Mas. Ya kuwi Kang Mas Kubda Imam Ibnu Faiz. Muga-muga biyung ndongake piye dadya temanten sing atut runtut reruntungan pindhane mimi kelawan mintuna. Dadya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah satemah ing tembene ya kuwi bisa ngantokake wujuding golek kencana kang
wujud manungsa wujude putra kang saleh kang sarta putri ingkang salehah. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Disiarkan live streaming Asta Brata Media no. Ngono ya, Mak. Mula iki mari kangenan karo para sutresna budaya pecinta wayang kulit. Ngono ya, Mak. Kang sarta para sutresna budaya kang mapan ana ing dusun Tampang, dulur-dulure awake dhewe kang mapan ana ing Kukuban Tampang Sumrambae. Ya kuwi ingkang mapan ana ing Wilangan Nganjuk kene ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya, ngestokake dawuh. Tasakuran pernikahan adicarane. Tasakuran pernikahan no. Oh iya, ngestokake dawuh. Wong rabi kuwi ngibadah paling suwe no. Oh ngono. Yen kowe salat rampung salam bar ganjaranmu. Nek poso bar buka ganjaranmu rampung. Iya. Ning yen wong rabi kuwi ganjarane selawase. Oh ngono ya, Mak. Mergo jangka panjang no. Oh ngono. Wong kok wis wani rabi kuwi tegese wis wani mandiring pribadi, ora gantungake kebutuhan ya kuwi marang wong tuwa. Kuwi ngono. Iya Mak, iya ngestokake dawuh.
Iya ngestokke dawuh. Iki bar iki awake dhewe iki tanggapane iki ke depan iki wong-wong rabi tok. Oh iya. Iya. Lah ya kanca-kancane dhewe. Kancane dhewe rabi buarengan modele lah ya. Lah ya ora apa-apa, wong ya direncana. Iya ngestokake dawuh. Ning wong wedok kuwi beda karo wong lanang. Ngono. Wong yen wis rabi kuwi jare agama sing tak anut. Kuwi yen wis rabi kuwi wong wedok karo wong lanang kuwi nek golek ganjaran kuwi penak wong wedokno. Oh ngono. Lah saiki bayangno wong yen wis rabi. Wong wedok kok nyucup ya kuwi wujute tangane wong lanang kuwi ganjarane padha karo nyucup hajar aswad. Oh ya Hajar wong lanang nek ngambung hajar aswad nek ora dempet-dempetan ora iso ngambung. Lah iya Mak iya ngestokake dawuh. Wong wedok kok meteng. Nek lanang ora entuk ganjaran. Nek wong wedok kok meteng nek awan kuwi diitung dzikir. Nek bengi diitung tahajud. Wong meteng nek awan diitung dzikir terus, nek bengi diitung tahajud terus. Penak. Wong wedok nek golek ganjaran. Nek wong lanang golek ganjarane ya sak liyane golek nafkah, becik nafkah lahir, becik nafkah batin. Iya. Wong wedok nek nesu-nesu wong wedok kok muring-muring kuwi wis sunatullah. Ngono. Aja dilawan. Wong lanang kok meneng ae, ngono kuwi malah entuk ganjaran. Kuwi wis sunatullah. Ngono. Mergane wong wedok kuwi keturunane Siti Hawa. Hawa ki mengo. Nek wong lanang Nabi Adam, dami mingkem. Dadi ora mokal lamun wong wedok kuwi luwih sugih omong timbang wong lanang. Lho kuwi takdire pangeran nek gambar wis ngono no. Iya. Saiki bayangno mumpung acarane pernikahan. Zaman semono ceritane Bapak Adam lan Ibu Hawa nalikane wis rabi dijodohke kelawan pangeran. Dipisahke karo Gusti Allah suwene 300 tahun. Jajal wong tampang kuat ora dipisahne karo bojone 300 tahun. Oh iya. Becik ora sak ada wong tampang, wong Astabratawe jane didohke karo bojone ngono piye. Ora usah 300 tahun, ora nyandak ibarate sewulan ngono wae. Ora awor karo bojone. Lah ya kuwi godane ning kono no. Iya, Akhire dipertemukan kembali karo Gusti Allah. Ning Jabal Rahmah, Jabal Gunung Rahmah kasih sayang. Oh iya. Nalikane Ibu Hawa ning pucake Gunung Jabal Rahmah. Nabi Adam ning ngisor. Wih 300 tahun ora petuk bayangno petuk pisan. Wah iya. Ibu Hawa ya mbungok kok dhuwur Jabal Rahmah. Cak Adam ngono kuwi. Ngono kuwi ya. Ya terus Nabi Adam ya bengok Hawa, cara saiki ya ayang ngono kuwi. Apa-apa Bu ngono kuwi apa piye panggilan kasih sayang. Iya, saking kangene nyingklak gamis Ibu Hawa arep medhon, arep ngerangkul Bapak Adam dipenggak karo Nabi Adam. Oh ngono. Aja tak aku wae sing munggah. Oh ngono. Ning kula kangen Kanjeng Adam ora usah ndak ditiru karo anak putu, ana wong wedok kok marani wong lanang, ana wong wedok kok ngoyaki wong lanang, sok diturun karo anak putu wong wedok ngoyak-ngoyak wong lanang ora pantes. Ngono. Dadi nganti saiki dadi cerita sing kodrate apike iki sing ngoyak sing nyedaki wong lanang. Iya, iya ngestokake dawuh kena kanggo tepa palupi. Slendro sing ngrasa, slendro kang jiwa. Lah iya, sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna kang sarta suwe ora petuk karo Mbak Yuku Rinvi. Iya. Ngaturke tetembangan kang berbau kalawan agama no. Ngono, Mak. Karya besar almarhum Ki Haji Anom Surata pepeling no nganggo bawa dibawani luwih dhisik. Wah ya.
Karaben Den Sarirani kalian Kang Mas Heru. Lah iya, wong laris ora kaya Mas Heru. Lah iya. Suwes dina iso ngenyangi piranggonan. Lah iya. Nek poso ngene po ya ngenyangi. Mbuh. Lah iya, ben dibawani. Bawani luwih dhisik ya, Nak. Ya, maka Mas. Wasita saking prawinases ngeling ana wong urip ning donya ngeling ana wong urip ning alam donya bebasan mung mampir ngombe ajeng salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi salat tansah dipun lampahi wajib kanggone wong muslim no. Wah iya, ajeng Mas Her iku cagak agama pakartikan luhur ngedohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin den telasaken bejo donya ditibake pepeling no. Oh ngono ya, Mak. Kanggo pambuka ning season limbukan. Heeh, coba kaya ngapa? Dadekke yo. Yo. Ah.
Sanggar Seni Astra Bratana ora ana kang kecicir ngono ya Mak. Mula iki ditepungke wis kenal kabeh nek wong tampang ora usah tepungke. Iya Mak. Iki saka kersane Sokibul Hajat. Iya pepundhenku Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Iya. Ngersake Mbak Rinvi. Heeh. Supaya ikut andil dalam memeriahkan pagelaran wayang pada malam hari ini. Ngono ya, Mak. Suwe ora kepethuk. Bot-bote ya kuwi nyumbutke karo pahargyane. Ya kuwi Mbak Yayu Rimba Mekarsari kelawan Mas Kopda Imam Ibnu Faiz, keluarga TNI, keluarga tentara kabeh ana iki. Ngono. Luar biasa, luar biasa. Heeh. Mbak Rinvi diaturi jumeneng no. Ngono.